sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. An Ibni Umar, saking Ibnu Umar. Ibnu Umar yaitu Abdullah bin Umar bin Khattab, Al-Adwa Al-Makki, ya. Manjing Islame masih cilik di Mekah, tapi akhirnya pindah balik Kanjeng Nabi ning Madinah, toli melu ning perang Khandaq. Perang Khandaq yaiku lamun sampean ning Madinah ziarah ning akeh masjid karubungan, masjid rubungan ning kono pun ku arane Khandaq. Nerangaken hadis sing Kanjeng Nabi lewat Abdullah bin Umar 1630 hadis. Wafate ning Mekah tahun 94 lan dikubur ning Mekah. Ning berapa kuburan ning Mekah nih? Baqi dosanes. Ma'la. Ning Ma'la. Ning kono wong gede ana loro. Siji Siti Khadijah kang masih kuburannya sejene wis langka. Kaping loro Kiai Nawawi, Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Tapi tempatnya ning Jawi, Ma'la saniki sudah dibabat, tidak ada. Qala Jari Ibni Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam uhillat lana siapa? Ay ma'asyiral muslimin, dihalalaken kanggo kita opo maitatani batang loro wadamani lan geti loro. Halal loro batang kang aran batang mati orang nganggo bismillah sembelih, tetapi anak loro kang dihalalaken. Fa ammal maitatan, anapun batang loro kang halal ku apa? Fal jarodu mangka walang wal hutu lan iwak banyu. Asale hut maknanya cucut, tapi kang dimaksud iwak.
apa sikunku wa ammad damani anapun geti loro kang halal fal kabidu wattihalu siji limpa loro atiku sing geti limpa sing geti tapi karena wis jadi limpa wis jadi ati mangka halal asal ati lan limpae dadi dewek dudu digawe lamun ana geti dikumpulaken toli digawe kaya ati niku arane apa marus haram nggih haram cuman ku wong Cirebon Barat ini katungkang jegal jam 3 kebo wis pada dituntuni lan awas ning swalayan ning toko-toko wong kang arep duwe gawe lokane tuku ati murahan bengien digawe ning Singapura ning apa Australia jare wong Cirebon ati gulu. Ngapa? Sebab ati kang digawe sing geti kang metu sing gulu. Lane ati gede semana, baru ati sapak. Ati gawean kang digawe sing geti niku haram. Tidak boleh. Wong wadan cuan bakal duwe gawe, ning kana jo ati murah, yak wundu ati mengkono. Ya bakal tubas ati biasa yang kowe larang campur bari tahu pada baik wabtihal akhrajahu Ahmadu wa Ibnu Majah wa fihi dha'fun awas niki kang ngedalaken hadis yaiku Ahmad wa Ibnu Majah lan Ibn Majah kang dimaksud Ahmad wulida kang lahir tahun 164 lan seda tahun 241 di Baghdad niku rawil hadis wa Ibnu Majah lan Ibn Majah sapa niku Ibnu Majah Muhammad bin Yazid Al-Qazwini Muhammad bin Yazid kang lahir tahun 207 seda tahun 275 anak ning rawi-rawi nikah wa ammad daman fa ammal maitatan fal jaradu anapun batang kang halal walang bari iwak banyu sawa ungkana cilikan kalbetiki ya wa kabiron kal apa ning laut kah kal paus wah iya niku kabeh iwak cuma baka iwake gede kaya paus sunnae disembelih sunai bagusnya disembelih bakal beli disembelih priben beli blesak beli disembelih beli blesak bakal disembelih bagus loro-loroe halal qala radhiyallahu subhanahu wa ta'ala tapi batang niku disebut batang anak telu macamnya batang mati anak kang halal beli najis anak kang najis beli halal anak kang beli najis beli halal coba gulati bro kang beli najis tapi beli halal apa? Batang uang. Bagian berek gen beli najis tapi aja dipangan.
beli halal, kang halal beli najis apa? Terasi. Ana beli wong gawe terasi dipincati wake. Ana tai beli kan? Ana iya digus malah pun kang mata enak. Diuleg bae wis kabeh. Lamun hayawan mangane najis, hayawannya disembelih halal beli. Ayam diumbar ning kebone ake kembang kuning ya, tak pakai wong mendek. Ayam wekal ning kono kumekayae toli disembelih halal beli makruh. Ambilan beli makruh ayam kang arep disembelih dikurungi patang dina mangane beras jagung dedek cuma kurang sedep pada bae sampean ngingu balong maknane ngingu iwak ning balong kang duwe balong mangan iwak tes mangan iwak mendek ning dhuwure balong. Toli iwak pada nenggak sekiki iwak dijukut dipincati kanggo kang mendek ning balong. Iwaknya sedep halal beli halal tapi makruh. Ambilan aja makruh patang dina aja ana wong mendek ning kono atau iwak dijukut ditaro ning kolah bening patang dina toli dipincati kurang enak. Jadi kang marai enak ya kang mengkono niku lho. Insyaallah. Ya ubeng-ubengan pangan ning wong-wonge nembelek dipangan ning iwake pangan wong maning. Wis sampai iwake lemu-lemu jangan dikasih nggih. Mulai boten ning pundi-pundi sih. Oke. Qala radhiyallahu. Jadi haram mangan batang, warnian. Wong niku mangan batang haram dikecualikan batang walang bari batang iwak banyu. Kinti ana tafsil. Jare Imam Syafi'i madhab Syafi'i lan Imam Abu Hanifah madhab Hanafi batang walang halal priben baik rupai apakah mati dewek atau dipateni menusa barang nemu walang endase langka halal beli jare Imam Syafi'i bener walang makan saja. Ya kayane ndase wis langka bagen kader batangnya halal. Jare Imam Syafi'i. Jare Imam Malik dan Imam Ahmad Hambali beli halal baka mati dewek tapi baka dipateni ning wong halal. Tuh, ngonon madhab tuh. Jadi kita ya kudu hati-hati baka kita madhab mengkenen anak kang sejen bokat ana ning madhab sejene. Ngoten. Nggih. Buah-buahan ya pada boten ngerti kula ning kita durung ketemu nembet maca soale. Lamun ana wiwitan pelem ning sore tempat nembelek wong. Ini ngangge kotoran-kotoran. Lamun kotorane wedhus niku pancen arane rabuk asli. Tapi adol telepon blodi. Nah, niki. Niku rabuk kang masih asli upami ning Semarang wonten giling digiling. Adol telepon wedhus. Digiling juga dari amplop. Ya bagus. Nganti bagus-bagus telepon gen
niku ning rokono boten muni telepon rabuk alami. Rabuk alami. Prepun lamun uwong duwe pelem rabuke kuwen ngoten. Kaya-kaya sementara angsal sebab pelem langka getih. Halal bakal gila kirimaken ning jaga satru. Nyembelih wedhus anak bocah ya, anak-anake wedhus mati ta urip? Anake mati ta urip? Bakal anake mati melu ning sembelihane mbok. Tap lamun mati disembelih anake ning jero wis mati, ya wis kang disembelih mboke bae. Tapi lamun anake masih tangi, gagian disembelih, bakal bisa mati plek batang. Dan jadi lamun sampean tuku wedhus korban ki mengko kan arep korban ya. Arep korban taruk dikorbanakan. Gagian korban ya. Ning kampungnya sampean mawon tinimbang dikorbanakan sebab dunia lagi perlu korban wong kaya-kaya sih. Wis korban wedhus bae lah. Sebab dilat maning rayaan lamun sidang. Qala radhiyallahu subhanahu wa ta'ala sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika